Yih, matur sembaduun. Mereka wau pagelaran jararan campur sari Dodo Samboyo Putro. Ing dalu menika panjenenganipun saking Bapak Aris Duin, Ibu Aris nyuwun dipun paringi sambut-sambutan. Egriki. Oke, dipun sengguyung Alvino Jaya Record. Alvino Jaya ya. Yang dibadigani Bapak Imam dan juga Ardis Production saking Dawan. Kagungan dipun Mas Eko. Kangge nyikat acara sumugo kita mirsani cagelaring campur sari Dodos Samboyo Putro. Ingkang rumiyin kula aturi dumateng artis Widyawati saking Dodos Samboyo Putro. Kula aturi jumeneng wonten tengah jeng mriki paringi lelagon Mbak Elis sumugo sesarengan Mbak Ayu. Ugi Mbak Cici, yo. Al artis Dodo Samboyo Putro, yo. Semoga. Digoyang barbar kepada DSP MPC. Jangan tanya bagaimana esok, ku tak ingin menerka perasaan yang ku tahu. Good.
Kirim matur semanuhun alartis saking Dodo Sambayu Putro. Kalajengaken sambutan ingkang kaping sepindah kula aturaken dumateng Bapak Aris. Dalasan Ibu Aris kula aturi teng panggung pagelaran. Sumugo dumateng Bapak Aris. Dalasan Ibu Aris kula aturi minggah wonten siti pagelaran. Moga Bapak Aris tiga ilungguan sik ndek. Ayo dok, tiga ilungguan sik Bapak Aris jane lego ning dukur. Kabureh paringi sambutan ingkang sepindhah. Lagu sih, cek gayeng. Oke, nyuwun dipun sarengi Mbak Ariska kalian Bapak Chandra Putih. Bapak Chandra kalian Ibu Chandra. Yeah.
Widyawati Widyawati. Moga Bapak Ibu Aris ampun madhaprin langsung dipun sarengi panjenenganipun Bapak Aris dipun sarengi Bapak Yoga ugi Bapak Lut ugi Mas Warno samini moga kula aturi migah ugi panjenenganipun Bapak Aris nggih menika Pak Abah Haji Bukasan kula aturi minggah teng panggung pagelaran. Semoga depan datang Bapak Abah Haji Bukasan. Ugi nyuwun dipun sarengi Bapak Herul, moga Bapak Herul. Abah menawi wonten sepatah dua kata. Napa bah? Badhe nyanyi nggih. Niki Abah Rien kersane nyanyi nggih. Nyun lagu napa, Pak? Kirsirana mbek kendangan
kan Banyuwangi, Rai Nawangi, sing tahu sepi. Susai hati Matur sembah nuwun, Mbah. Nggih. Semoga menika kang sampun kula sepat asmanipun nggih menika Bapak Aris, monggo nikah. Dalsan Ibu. Bapak Sadilut, Pak Hairul, Pak Suwarno, mugi Bapak Yoga Bratur Migah, monggo. Nyuwun lakon wolu-wolu. Wae. Ayo, monggo. Monggo Mas, langsung Migah. Ayo langsung sampuri ana dhuwur, ya. Pak Hairul, yuk langsung muka. Ibu Aris. Mas Chandra, Bapak Chandra nanti langsung wolu-wolu bisa nih. Yuk, lagune opo? Ayo, jaluk opo? Mbak Aris, ini Mbak Aris mau. B. Mas Erpan, yuk munggah. Ayo walu-walu mari ini kabeh. Ayo Mbak Aris. Cepat wis. Cepat terbatas waktu ini. Cik Akei sing durung munggah. Gih, Bopo Dukun, moga kula aturi minggah. Moga Romo Dukun. Langsung minggah Romo. Pak Hairul, jod lagu apa Pak Hairul? Ya wah, sing duwe TikTok sak Pakel, Jawa Timur. Ya. Oh, nggih nyuwun disarengi Ide Nuryono Putra, Bundi. Moga Mas Ide Nuryono Putra. Iya. Nanti Mas Riki Putra penulis. Engko. Mas Ide nanti, Mas Ide.